walailal maut syaddni ku rahimallahu wa nafa anabihi wa bi udumihi amin In. babu takbiril musafiri utawi iki iku bab takbire wong kang mlunga iza saida so nalika nemunggah asanaya As ing tumpaan wasib lan sepadane sanaya wal tasbihhi lan oleh mocha wong kang musafir iza abhabato narikane mudun sapa al audiyatak ing tumpaan wanah wahalan padha tumpaan. wanah yela nyegah anil mubalagoti congko dene banterna ana banterna ning donga Pirap iso kelawan banterno swara Bintakbiri kelawan takbir wan akhwi lan sipatane. Atapi nek kancik kok boten. Labbaik Allahumma labbaik. perintah. Ma bismillahirrohmanirrohim an anhu. Wala ngendika sapa Jabir kunah ana sapa ingsun iku Isa Saida so nalikane munggah sapa ingsun eh Saida so munggah sapa ingsun katbarnah monggo maca takbir sapa ingsun wa iza anzarna lanilene -lani mungdun sapa ingsun ra pengarane Sakbahna Mau cok tas p, cok pak action, eh, ijin yeah. dengan, cok main sepeda motor, Allah Akbar Allah Akbar Allah wafat, mungkin, subhanallah subhanallah Allah, si yang Allah, rawahu cok pos, ikin kabuh, roahu, ke al bukhari imam bukhari wah, ini penuh Umar rolan, ketutur sungai penuh Umar rolan, di Allah, Kula gadhikoso kepun Umar kana ana sebabane piye kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tu yushul lan wadya balane Nabi. Iza alabu nadikane munggah asadaya eng tumpaan kaparu. Monggo padha takbir sapa sanai abang Bani rahbatul narak kan udun ya joyos sepa u podo-podo tasbih se macriyus sapa sing dawuh rawu medikae hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadit sahih lawan kang sanaskan jelas tur sahih kan kedhotor segeni ben iman Umar kan ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ila kofala. Nalikani kundur. Sopo kajeng Nabi. Minal haji. Sopo haji awil umroh tu umroh umrah. Kulama awfa. Semang sani munggah. Sopo kajeng Nabi. Alasani yatin ing atasi. Uh, Undak-undakan utawa tumpaan.

ala ilah hor penggerallallahu kecobaku si Allahwan mohoswiji iya Allah nga syari kau kang matadanni lagumarin kuno Allah lahu ut tetap ketua Allah almulku tawi keratonwalaahlankedap kedua Allah Alhamdulillahutawi pujiwahutawi ku si Allah iku kodirun danku kuliji no no

be sing kadane kono kendaraan kadung wasono wasono la <laughs> <laughs> bi dalam riwayat muslimin ke dewa muslim idza qafala nalikane numpa minal juys jenggo dene pira-pira perang wasaroya ala tahanan awil haji atau haji eh wal umroh atau umrah, jalan umrah niku kauluhu au pa wa kauluhu ah fat wa ut fat fatin be fat her pa kawan ph loro eh parina huma antaraniku dalun ana dalmu kang kosong tegese duduk zakin atun kang mati wa akhir utawi akhiriku dalun dal oh ro kang weneh bahwa utawi lafal fat al golid hikmat ani kasar al mur tapi turjul minal adi sok ciri bumi wa an abi hurairah ta dan ketutur sok abi hurairah radhiyallahu anhu an narjulan ono si cibong lanang Iku kolamatur seperti Ya Rasulullah, Rasulullah. Ini saya istimewa kula kudu yuridu. Ngarepakan kula an usafirah. Yang itu badai kesah kula. paus ini ini. Mungka kula aturi paling wasiat. panjenengan dengan datang kula. E, kula. Nanti kau Nabi Alaika. ngetep pono sirah. Bitaqwa Allahi kelawan takwa Allah. Wa takbirilan macam takbir. Ala kulli syarabil ing dalem saben panggonan kang dhuwur wala mawala monggo semang sane wis nopo niki ana delunguhan sapa arejulu wong lanang kula ndonga Allahumma matwi mugo-mugo nyedhaken

Anane lunga sapa ingsun mar Rasulullah sarta sallallahu alaihi wasallam. Apa kuna mongko ana iku iza asrobna. Dalikane munggah sapa ingsun alawat ing atasijurang. jurang. Moco tak tahlil sapa ingsun taksimoja kalimat lailaha wa kafrnah. lan mau takbir sapa ingsun war tafaat lan munggah aswatuna piro-piro swara ingsun pakola mongko dawuh sapa nabi sallallahu ya ayuhan ana air maknane melasono sira Ala pusikum ing atase awak sira kabeh. Pak innakum moga sate menih sira kabeh ing wong budak walau iban lan ing wong kang padha Innahu sate Allah maku sate ni iku samiun. Midangan sopa Allah. Koribun parak sopa Allah. Mutafakun aleh uh, Ah, maknanya arba'u. Bifadilba. Ah, uh, Al-Muwakadati. Kan ono titi isiji. Ay ilba'u. Bodom banterno sirup banter no siru, Eh, wa'an pusikum. Lan awak sirup kapeh. Ya, wah ini kita di dii babu Itik doa utawi